Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadun nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i khawashidih as-salihin wa ma'amilin amilin syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Famtabaqat mongko dadi nangkep apa kubah alaiya ing atase ingsun bi kudratillahi kelawan kuasane Allah taala halimuh luhur sapa Allah. Fala adri mongko ora ngerteni sapa ingsun ana utawi ingsun iku fil bahri ing dalem tengah lautan au fil hawa'i utawa ing dalem awang-awang au fis sama'i utawa ing dalem langit wa yarzuqu lan paring rezekini ing ingsun sapa Allah fiha ing dalem kubah. Wa qala mongko ngucap lahu maring sapa Sulaiman Nabi Sulaiman alaihi iku muga tetep ing atase Nabi Sulaiman assalamu utawi robo keselamatan. Kaifa bu kali kaya apa? Hale kaya apa yati teko ka ing sira apa rizku ka rizkine sira fiha ing dalem kubah. Kala jawab sapa Syab ida citu ari kalane luwe sapa ingsun yakhruju metu minal hajari sangka watu apa asyajaru uwit wa yakhruju lan metu minasyajari saking uwit apa athamru apa athamru wah wayan baulan nyumber minhu sangking syajar apa maun banyu abyadu kang putih minal labani kang sangking susu wa ahla lan luweh manis minal asali lan luweh manis minal asali tinimbang madu wa abradu lan luweh adem minat salji tinimbang es salju fa'akulu akala yakulu fa'akulu asline fa'akulu ngoten fa'akulu mongko mangan sapa ingsun wa asyrabu lan minum sapa ingsun fa idza syabi'tu mongko ari kalane wareg sapa ingsun wa raaitu lan ningali sapa ingsun zala mongko ilang apa dalika mengkono syajar faqala mongko takon maneh lahu maring sapa Sulaiman Nabi Sulaiman alaihi iku ing atase iku muga tetep ing atase Nabi Sulaiman assalamu utawi robo keselamatan. Kaifa bu kali kaya apa ta'lamu ngutaneni sapa sira al-laila ing wengi minan nahari saking rino. Faqala mongko jawab sapa Syab idza qala'a mongko ari kalane muncul apa al-fajru fajar ibyaddat mongko dadi putih apa al-qubbatu qubbah wastanarat lan mencorong apa qubbah wa idza gharabat mongko lan ari kalane napa niku gharabat tenggelam niku napa nggih Surup. Wa idza gharabat lan ari kalane surup apa asyamsu srengenge azlamat mongko peteng apa kubah fa'arifu mongko ngerti sapa ingsun bidzalika kelawan mengkono a'lam abiyad kubah bidzalika nahari ngeten bidzalika kelawan abiyad kubah an-nahar ing rino wal laila lan wengi Sumata anu lindunga sapa Syab hu Allah ing Allah taala halimah lur sapa Allah famta bakat mongko nangkep apa al-qubatu kubah wasarat lan dadi apa kubah iku kabaydatin naamati kaya endok manuk napa suwari manuk suwari
wa atas lan bali apa kubah ila mahalliha maring panggonane kubah fi qa'il bahri ing dalem telenge laut alias ing pulunge laut. Wallahu tawi Allah ala kulli syai'in ing atase saben suci-wici iku qadirun zat kang wasani. Al hikayatu ai hadihi utawi iki iku ana cerita fi birril walidaini ing dalem bagusi wong tuwa loro wa dzammil ujbi lan alane ujub hukiyaten critakake apa anna Dauda temen setuhune Daud alaihi iku muga tetep ing atase Daud assalamu utawi robo keselamatan iku qara maca sapa Daud yauman ing dalem suwiji dina fi zaburi ing dalem kitab Zabur farraqa mongko tipis alus apa qalbuhu atine Daud inda qiraatihi ing dalem semangsane macane Daud faqala mongko ngucap sapa Daud laisa ora ana wong fidunya ing dalem donya iku abadu luwih ngibadah sapa wong sapa man minni tinimbang ingsun fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah taala ilaihi taala halimul sapa Allah ilaihi maring Daud is'ad monggaw sapa sira ilal jabali maring gunung kada rupane mengkene gunung litaro supaya ndelok sapa sira rajulan ing wong lanang zirraan kang gogo ya budu kang nyembah sapa zirraan ni ing ingsun fi sab'i mi'ati amin ing dalem 700 taun wa ya'tadirulan persamben gawe alasan mindambin saking dosa fa'ala kang agawe sapa rajulan zirraan hu ing dzambin walaisa lan ora ana sapa rajul zirraan iku bidzambin kelawan dosa siji indi ing dalem sanding ingsun wadhalika utai mengkono rajulan zirraan iku annahu setuhune rajulan zirraan iku marra liwatan sapa rajulan zirraan yaman ing dalem suci dina ala sutahin ing atase loteng wakanat lan ana sapa walidatuhu wong tuwa wadone zirraan iku tahta sathi ing dalem ngisore loteng fa asaba mongko makenani ha ing walidah apa syai'un suci-wici minaturabi kang sangka lebu mimasihi saking lumakune sebab lumakune rajulan zirraan wa innahu lan setuhune rajulan zirraan iku abadu luweh ngibadah sapa zirraan rajulan zirraan mingkat tinimbang sira fadhaba mongko budalan lunga sapa fadhab niku nggih fadhab mongko budala sira Daud ilaihi maring rajulan wa basyir lan bebunga sapa sirahu ing rajulan bil maghfirati kelawan pangapura minni saking ingsun padahapa mongko lunga sapa Dawud Nabi Daud ilal jabali maning gunung Waidan ing mongko ing dalem dumadaan dhahaba rajulun utawi wong lanang iku nahifun kang kuru jidan hale temen kaya kula biyen qadhara kang teman-teman jelas apa aumuhu balungi rajul minal ibadati tinimbang tapi biyen uga krono ibadah iki krono ngopi niki minal ibadati saking ibadah wara'a lan ningali sapa Dawud ing rajul muhriman ingkang takbiratul ihram bis sholati kelawan salat falamma faragha mongko ing dalem semangsane rampung sapa rajul sallama uluk salam sapa Dawud alaihi ing atase rajul farada mongko jawab sapa rajul alaihi ing atase Dawud assalamu ing salami wa qala lan ngucap sapa rajul lahu maring Dawud man iku sapa anta utawi sira qala jawab sapa Dawud ana utawi ingsun iku Dawud Nabi Daud faqala mongko ngucap sapa rajul lau alimtu
lamun to ngerti sapa ingsun annaka ing temen setuhune tuan iku Daud Nabi Daud maradatu mongko ora jawab sapa ingsun alaika ing atase sira assalam ing salam lama waqa'a ing dalem semangsane lima waqa'a lima krono barang waqa'a kang tumiba apa mamingka saking sira azzallata ing kepleset azzallata rupane keluputan wa tafarrauta lan ngobrake sapa sira risuuti maring munggah fil jabali ing dalem gunung walam tastaghfir lan ora nyuwun ngapura sapa Tuhan Allah ing Allah fa wallahi mongko demi Allah laqad marartu yakti temen liwatan sapa ingsun ala sutahin ing atase loteng wakanat lan ana sapa walidati ibu ingsun iku tahtahu ing dalem ngisore sutahin fananzala mongko tumurun alaiha ing atase walidati apa syai'un suwi-wiji mintura bisathi saking mintura bisuthi saking lebune loteng bimasyi sebab mlaku ingsun alaihi ing atase suthi loteng fakharastu mongko metu sapa ingsun wali lan iku keduwe ingsun sab'umiati sanatin utawi 700 tahun fala adri mongko ora ngerti sapa ingsun asakhitatun ana ta utawi walidati iku kang bendu alaya ing atase ingsun amradiyatun utawa kang ridho wa ma'adzalika lan sertane mengkono khuruj astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Allah ridhoni krana penyono ingsun annaha ing temen setuhune walidati iku sakhitatun kang bendu alaya ing atase ingsun liyardo krana ridho anni maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun wa taradha lan ridho anni maring ingsun sapa walidati ibu ingsun wa ana utawi ingsun ala dalika ing atase mengkono ala dalika ing atase mengkono astaghfirullah sab'ami'ati sanatin kelawan 700 taun la atafarrahu ora kober sapa ingsun lil akli maring mangan walali syarabilan ora kober maring ngombe mukhafatan krana wedi adzaballah mukhafata adzabillahi krana wedi siksane Gusti Allah fadhab mongko lunga sapa sira ani saking ingsun faqat mana tani lan teman-teman mongko teman-teman nyegah sapa tuan ni ing ingsun minal ibadati saking ibadah faqala mongko ngucap sapa Daud lahu maling rajul innallaha setuhune Allah iku ba'atha ngutus sapa ingsun ngutus sapa Allah ni ing ingsun ilaika maring sira liukhbiraka krana supaya aweh kabar sapa ingsun ka ing sira anahu ing temen setuhune Allah iku ghafara wis ngapura sapa Allah laka maring sira wa huwa utawi Allah iku radin kang ridho angka maring sira wa ana walidata kalan setuhune ibu sira iku kharajat wis metu sapa walidatak minat dunya saking donya alias isdet wa ya utawi walidah iku radiyatun kang ridani angka maring sira wa inna halan setuhune walidah iku lam takun ora ana sapa walidah tak iku tahta suthi ing dalem ngisore loteng alladzi kang masyaita kang liwatan sapa sira alaihi ing atase suthi walam yusibalan ora makenaniha ing walidah apa turabun lebu falamma sami amangka ing dalem semangsane krungu sapa ar-rajul wong lanang dalika ing mengkono innallaha ba'atsani qala ngucap sapa rajul wallahi demi Allah la uhibbu ora demen sapa ingsun al hayata ing urip ba'da hada ing dalem sause samiul khabar fasajada mangka sujud sapa syab wa qala lan ngucap sapa syab rabbi duh pangeran ingsun akhbit munduta tuan ni ing ingsun ilaika tumuju maring tuan
Famata mongko sedo sapa rajul min saatihi ing dalem mongsone ikbit niku ing dalem mongsone rajulan nyuwun donga niku ing dalem mangsane qala rahima mugi melasihu ing rajulan sapa Allah taala halimah luhur sapa Allah. Nah, ceritanya disambung dengan yang kemarin. Kemarin dikatakan bahwa Nabi Sulaiman ketemu seorang hamba yang tinggal di sebuah kubah di di lautan yang terdalam. Nah, ketika dia sudah di sana, kemudian ditanya, gimana ceritanya? Oh, aku pernah didoakan ibu saya karena saking ridhonya dengan saya, ya Allah, sepeninggalku anakku ini tempatkan dia di dalam bukan di daratan dan tidak di langit gitu. Akhirnya tetap diletakkan oleh Allah di lautan. Di sana dia tinggal di kubah. Nah, gimana hidupnya dia di kubah gitu. Nah, akhirnya Nabi Sulaiman bertanya, bagaimana kamu kok seperti ini gitu. Bagaimana Allah memberi rezeki pada dirimu? Oh, gini. Ketika aku lapar, keluarlah dari kubah itu sebuah pohon. Lah pohon itu langsung berbuah. Buahnya enak, airnya segar dari susu, lebih manis daripada madu. Oh, saya makan dan minum sampai kenyang. Nah, kemudian setelah saya kenyang, pohon itu hilang, sekaligus makanannya hilang, tenggelam bersamaan dengan kubah itu, nempel di kubah itu. Kemudian Nabi Sulaiman bertanya lagi, bagaimana kamu tahu waktu siang dan malam? Oh begini, jika fajar itu muncul, maka kubah ini berwarna menjadi putih, nah, dan bercahaya. Dan ketika matahari tenggelam, maka si kubah itu menjadi gelap. Maka saya mengetahui bahwa itu malam dan itu siang. Kemudian aku berdoa kepada Allah, fantababat al-kubah. Kemudian nangkep itu berarti ibaratnya terisilah kubah itu menangkap saya, kemudian jadilah kubah itu seperti telur manuk suari. Nggak tahu telur manuk suari itu kayak apa bentuknya, apakah bulat, kasuari mungkin, burung kasuari yang bulatnya bulat banget atau ada ovalnya, nggak tahu. Kemudian kembalilah si kubah itu kepada kondisi semula, yaitu di pulungnya lautan. Nah, seperti itu ya Allah. Jadi berkah dari birrul walidain sehingga Allah memberi karomah kepada pemuda tersebut. Nah, kisah selanjutnya yaitu cerita tentang berbakti kepada orang tua dan juga jeleknya ujub. Ujub itu merasa bangga. Diceritakan sesungguhnya Nabi Daud itu pernah membaca kitab Zabur. Perlu diketahui bersama bahwa Nabi Daud itu memiliki suara yang membuat suara orang yang mendengar suara tersebut berhenti untuk melayang-layang. Berhenti untuk melayang-layang. Sehingga ketika Nabi Daud membaca Zabur, burung yang terbang itu langsung berhenti. Karena angin pun ikut berhenti mendengarkan kemerduan suaranya Nabi Daud gitu. Nah, suatu hari ketika Nabi Daud itu membaca kitab Zabur, ketika dia dalam tengah pembacaannya, di dalam hatinya ada terbersit rasa bangga. Tidak ada di dunia ini yang lebih ahli ibadah daripada aku. Kemudian Allah memberi wahyu kepadanya, naiklah kamu ke gunung ini, kamu akan melihat seorang laki-laki yang menyembah aku selama 700 tahun dan merasa bersalah dari suatu dosa yang dia lakukannya, padahal dia tidak memiliki dosa. Dia merasa memiliki dosa yang dia rasa pernah melakukannya, padahal dia tidak memiliki dosa. Maka seketika itu Nabi Daud naik ke atas gunung, ya, ke atas loteng. Kemudian dia merasa bahwa di bawah loteng itu ada ibunya yang sedang lewat. Ketika berjalannya sang anak di atas loteng itu, ada debu yang nempel perasaan anaknya
debu yang menjatuhi orang tuanya. Kemudian dialah orang yang lebih ahli ibadah daripada engkau. Maka pergilah kamu wahai Daud menuju dia dan berikanlah kabar gembira dia sudah diampuni, dan pergilah Nabi Daud menuju gunung. Wah. Ketika sudah sampai di gunung, ya, tiba-tiba ada seorang laki-laki yang kurus banget. Sampai-sampai tulang belulangnya tampak. Gini kita, gini kan. Kurus banget sehingga tulang belulangnya kelihatan, dan itu disebabkan karena ibadah. Nah, maka Nabi Daud melihat orang tersebut dalam kondisi sedang takbiratul ihram untuk sholat. Ketika sudah sholat, Nabi Daud untuk uluk salam kepadanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, si pemuda itu tanya, siapa kamu? Oh, saya Nabi Daud. Pemuda itu nimpalin lagi. Andai kata aku tahu bahwa engkau Daud, tentu aku tak mau menjawab salam. Karena suatu perkara yang terjadi kesalahan, yang terjadi lima waqa aminka azallah. Tentu aku tidak menjawab salam karena suatu kesalahan. Dan apa itu, watafarrokta, kamu menyempatkan diri untuk naik ke atas gunung dan kamu tidak memohon ampun kepada Allah. Wah, jadi nyapot repot-repot rene iku. Kamu itu harusnya malah nambahi beban aja. Kamu itu harusnya nggak usah naik saja, sehingga kamu kalau naik ke sini kamu malah lupa untuk tidak istighfar kepada Allah. Lupa untuk istighfar. Demi Allah, aku telah lewat di sebuah loteng atau di sebuah tangga atau lantai 2 gitu. Kemudian ibuku berada di bawahnya. Maka turunlah atau jatuhlah sesuatu dari debu di atas ibu tersebut, sebab saya berjalan di atasnya. Maka aku keluar selama 700 tahun dan aku tidak tahu apakah ibuku marah padaku atau ridho pada diriku. Maka sebab itu aku beristighfar kepada Allah karena persangkaanku bahwa ibuku itu murka pada diriku. Nah, supaya Gusti Allah ridho kepada diriku dan ibuku juga ridho pada diriku, maka saya dalam kondisi istighfar ini dan sholat ini dalam waktu 700 tahun. Saya tidak menyempatkan diri untuk makan maupun minum. Coba bayangkan. Tidak menyempatkan diri makan maupun minum. Karena takut siksa Allah. Wah, subhanallah, ini ada banyak viewer ya. Sehingga sudah banyak waktunya dihabiskan untuk beribadah kepada Allah sehingga lupa makan dan minum, sehingga kurus luar biasa. Karena takut siksa Allah disebabkan tidak mendapat ridho dari ibunya itu. Wah. Maka kenapa aku tidak makan dan minum? Khawatir dengan makan dan minum akan menghalangiku untuk beribadah di hadapan Allah. Kemudian Nabi Daud juga menyampaikan pesan Allah, saya kesini itu untuk menyampaikan kabar bahwa Allah telah mengampuni dirimu dan Allah telah ridho pada dirimu, dan ibumu juga ridho pada dirimu, telah meninggal. Ibumu telah meninggal dan ridho pada dirimu. Sesungguhnya ketika persangkaanmu bahwa ada sesuatu debu yang nempel atau yang jatuh pada ibumu itu tidak terjadi. Ibumu tidak pernah terjatuhi debu yang kamu sangkakan. Gitu loh. Kamu aja perasaannya merasa bersalah ketika lewat, padahal tidak ada debu yang jatuh pada ibumu. Ketika laki-laki tersebut mendengar info kabar diampuni itu, dia berkata, ya Allah, aku tidak mencintai kehidupan setelah ini, mendengar kabar ini bahwa engkau telah ridho pada diriku dan juga ibu juga telah ridho pada diriku. Maka laki-laki tersebut sujud. Sambil sujud berdoa, ya Allah, genggamlah nyawaku saat ini juga.
ninggal dalam kondisi husnul khotimah. Subhanallah. Ini kalau orang-orang sudah dekat sama Allah itu ninggalnya by request ya. Ninggalnya by request, enak banget. Ya Allah, aku pengen mati sekarang, oke. Ya Allah, nanti aja oke gitu. Subhanallah, itu kalau sudah menjadi kekasih itu bisa request kapan saja gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu ai hadihi utawi iki iku ana cerita fi zajri ing dalem nyegah an ukukil walidaini saking waneni wong tuwa loro. Hukiyaten critakake an Atha ibni Yasarin saking Atha bin Yasar apa anak kauman setuhune kaum iku safaru budalan lunga sapa kaum nazalu lan leren sapa kaum fi bariyatin ing dalam alas pasame mongko ngrungu sapa kaum nahi kohimarin ing bengere kaladai. Mbuh unine piye himar niku? Benger. Ngono ya. Gak tau huruf himar wae. Niku syarul aswad, syarul aswad, suara yang paling jelek niku di dalam Al-Qur'an dikatakan itu adalah suaranya himar. Gak tahu perumpamaannya masih himar. Mutawatiran hale nuli-nuli. Hale nuli-nuli fa ashara mongko melekake melekake apa nahiq hum mbah nahiq melekake hum ing kaum pantolaku mongko budalan lunga sapa kaum yang duruna hale ningali sapa kaum ilaihi maring nahiq wa idahum mongko dumadaan pantolaku hum utawi kaum iku bibaitin tinemu kelawan omah minasyari kang sangka ulu fihi kang iku ing dalem bait ajuzun utawi wadon kang tuwa faqalu mongko takon waqalu mongko ngucap sapa kaum laha maring ajuz qad sami'la teman-teman ngrungu sapa ingsun nahi qahimarin ing bekere keledai asyara kang nangekake apa nahikna ing kita walam nara lan ora ningali sapa kita indaki ing dalam sanding sira himaran ing kewan himar. Faqalat mongko ngucap sapa ajuz lahum maring kaum dalika utawi iki himar iku ibni anak lanang ingsun kana ana sapa himar iku yakulu ngucap sapa anak ibni limaring ingsun ta'ali mreneo sira wadon ya himarohi keledai wadon idhabi budala sira wadon wa hakadzalan kaya dene mengkono yakulu. Ceritanya jahat banget ini. Jadi diceritakan dari Atha bin Yasar. Ada segerombolan kaum itu sedang mengadakan perjalanan. Ketika di tengah alas, di tengah hutan, di sebelahnya itu ada sebuah kampung, ada sebuah rumah dari bulu. Nah, di sana ada orang tinggal di sana. Lah, suatu malam ketika mau tidur mendengar suara bengere keledai, nggak tahu suara bengere kayak apa. Pokoknya berisik banget gitu sehingga orang-orang yang mau bermalam di tengah hutan itu tidak bisa tidur. Akhirnya mendatangi sumber suara menuju ke rumah yang dari bulu itu. Lah ketika sudah di sana didapatinya seorang nenek-nenek yang tua, ditanya, "Bu, saya tadi mendengar suara itu teriakannya keledai dari rumah ini, tapi saya tidak melihat di sini ada keledai. Ini gimana ini?" gitu kan. Oh, gini ceritanya. Setiap hari anakku itu memanggil aku dan menyuruh aku dengan panggilan seperti ini. "Hei, keledai wedok, keledai betina, sini." Oke. Keledai betina, ayo lunga. Padahal yang diperintah itu padahal ibunya gitu kan. Nah, bada'autu mongko ndonga sapa ingsun Allah ing Allah ayyusayyira ing yen to ndadekake sapa Allahu ayyusayyira ing yen to bada'autu niki sing ndonga ibuke. Bada'autu mongko ndonga sapa ingsun Allah ing Allah ayyusayyira ing yen to ndadekake sapa Allahu ing ibni himaron ing
keledai. Walidalika mongko krana mengkono ayu sayira lam yazal ora kingsir sapa ibni iku yanhiku beker-beker ila sobahi beker-beker sapa ibni ila sobahi tumeka maring subuh fi kulli lailatin ing dalam saben-saben wengi ya Allah. Jadi ibune iki sakit hati bendino iku dikutuk lah. Setiap hari anaknya memanggil ibunya dengan sebutan, "Hei, keledai betina, mangan, wayai." Perintah ibunya masak, perintah dengan panggilan keledai betina. Karena ibunya sakit hati, memohon kepada Allah, "Ya Allah, kalau memang aku ini dipanggil oleh anakku sendiri sebagai keledai betina, ya Allah, maka jadikan anakku ini keledai, ya Allah." Kemudian jadilah anakku keledai, setiap malam sampai subuh selalu teriak-teriak dengan suara keledainya, ya Allah. Faqalu mongko ngucap sapa kaum laha maring ajuzi intoliki bubarana sapa sira bu bina kelawan kita ilaihi maring ibni linang durahu biarkanlah kami untuk melihatnya linang durahu supaya ningali sapa ingsun sapa kitahu ing ibni pampolaku mongko budalan sapa ajus kare kaum ilaihi maring niku ibni ing dadi khiman niku wa idan ing dalam semangsane intolaku huwa utawi himar iku fil qabri ing dalam kuburan wa unukuhu utawi gulune himar iku wa unukuhu utawi gulune ibni iku ka unukil himari kaya gulune himar. Fala haula mongko ora ana kuwasa iku maujud wala kuwatalan ora kekuatan iku maujud illa billahi kejaba kelawan Allah al-ali kang maha luhur al-azimi kang agung. Subhanallah. Jadi kayak gitu. Penasaran kan? Ini kayak apa sih orangnya? Bu, cobi kula kok kalih rencang-rencang pengen ningali pundi putrane niku. Kayak neng kuburan kan ayo rono. Diterne rono. Ketika di kuburan tiba-tiba didapatinya seorang laki-laki yang lehernya itu memanjang seperti memanjangnya lehernya keledai sehingga suaranya itu yang keluar keledai. Atau gimana? Ambiar. Mungkin nggak tahu suaranya kayak apa. Karena keledai kita tidak pernah menonton maupun bersuara di wilayah Bonbin ya, kita nggak tahu juga. Nah, inilah dan itu semuanya adalah berkat dari kekuasaan Allah Subhanahu wa taala karena pernah menyakiti hati orang tua sehingga doa orang tua itu menjadi kutukan juga gitu ketika sakit hati. Makanya jadi ibu jangan mudah mengutuk. Kalau tadi sakit hati ya sakit hati, tapi justru kalau bisa doakan yang baik-baik seperti kisahnya yang sempat viral yaitu masa kecilnya imam besar Imam Haromen yaitu Syekh Sudes. Dikisahkan bahwa dulu ketika Syekh Sudes itu di usia 6 tahun itu di rumahnya mengadakan pesta makan-makan. Nah kan di situ dibagikan gulai kambing yang sudah siap untuk para tamu. Sudes kecil itu dari luar membawa pasir 2 genggam dan disebarkan di seluruh makanan yang ada di situ. Ibunya marah, tapi ibunya tidak mengutuknya, tapi mendoakan yang baik. "Hai, pergi dari rumah. Semoga Allah menjadikan kamu imam Masjidil Haram." Loh, dalam kondisi marah sambil berdoa. Ini sulit banget. Rata-rata kalau sudah marah yang keluar kata-kata kotor sambil omongan yang gak enak. Ini akhirnya 20 tahun kemudian Imam Sudes kemudian jadi imam Masjidil Haram yang suaranya sangat mengharu biru ketika menjadi imam di sana. Lagunya terkenal dengan lagu yang suaranya melengking kecil, Bismillahirrahmanirrahim, kayak gitu nadanya. Atau bahkan ketika sabihis itu Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a. Nadanya seperti itu. Jadi dan bisa menyayat hati bagi yang mendengarkan karena memang Imam Sudes sudah alim dan juga memahami isi-isi Al-Qur'an. Seperti itu.
Kisah selanjutnya, bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu utawi iki iku ana cerita fi fadlil ilmi ing dalam keutamaane ilmu wa hubbi ahlihi lan demen maring ahline ilmu. Hukiya den critakake apa ana Ka'bal Ahbari, Ka'ab al-Ahbar radhiyallahu mugi ngridani Allah sapa Allah anhu maring Ka'ab. Qala iku qala ngucap sapa Ka'ab innallaha setuhune Gusti Allah iku yuhasibu nglanjrat sapa Allah al-abda ing kawula fa idza rajahat mongko ari kalane ngungkuli apa sayiatuhu pira-pira alane abet ala hasanatihi ngalahake pira-pira kebagusane abet yuk maru den perintah bihi kelawan abet yuk maru den perintah sapa bihi abet ilan nari yuk maru niku dadi jawab niku faida gitu. Yuk maru mongko den perintah sapa bihi abad ilan nari maring neraka. Faida dahabu mongko ari kalane budalan sapa malaikat bihi kelawan nggawa abad ilaiha maring neraka yaqulu dawuh sapa Allah taala li Jibrila maring malaikat Jibril adrik nusula sapa sira abdi ing kawula ingsun wasal lan takono sapa sirahu ing abdi hal jalasa ana ta lungguh sapa abet fi majlisi alimin ing dalem panggonane wong alim fi dunya ing dalem donya fa'alfiru mongko paring ngapura sapa ingsun lahu maring abet bi syafaatihi kelawan syafaate ahli ilmu bi syafaati alimin fayasalu mongko takon hu ing abet sapa Jibril fayaqulu mongko jawab sapa abet la ora fayaqulu mongko ngucap sapa Jibril ya Rabbi do Gusti ingsun innaka setuhune tuan iku alimun kang udeneni bihali abdika kelawan tingkai kawula tuan annahu ing temen setuhune abet iku kola jawab sapa abet la ing la jawaban la fayaqulu mongko dawuh sapa Allah sal takono sapa sirahu ing abad hal ahabba ana ta demen sapa abad aliman ing wong kang alim fayaqulu mongko jawab sapa abad la ora seneng fayaqulu mongko ngucap dawuh sapa Allah sal takono sapa sirahu ing abad hal jalasa ana ta lelungguhan sapa abad alama idatin sertane rampatan ma'a alimin sertane wong alim fayaqulu mongko jawab meneh sapa abad la ora fayaqulu mongko dawuh sapa Allah sal takono sapa sira Jibril hu ing abad hal sakana ana ta manggon sapa abad fi sakatin ing dalem dalan fiha kang iku ing dalem sakah alimun utawi wong alim fayaqulu boten fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala sal takono sapa sira Jibril hu ing alim hal wafaqa ana ta nyocoki apa ismuhu jenenge abad isma alimin ing jenenge wong alim au nisbatun au nasbuhu utawa nasabe abad nisbah alimin ing nasabe wong alim fayaqulu mongko jawab sapa abad lamboten fayaqulu mongko dawuh sapa Allah sal takono sapa sira Jibril hu ing abad hal yuhibbu ana ta demen sapa abad rajulan ing wong lanang yuhibbu kang demen sapa rajul aliman ing wong kang alim fayaqulu mongko jawab sapa abad naam nggih fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala li Jibril maring malaikat Jibril khud ngalapa sapa sira biadihi kelawan tangane abad wa adkhil lan mlebokno sapa sirahu ing abad al jannata ing swarga fa inni mongko setuhune ingsun iku qad ghafartu teman-teman wis ngapura sapa ingsun lahu maring abad bidzalika sebab yuhibbu rajulan yuhibbu aliman intaha ente apa hikayah. Ini jadi hikayahnya sangat bulat-bulat sekali ini. Jadi diceritakan dari Ka'ab al-Ahbar, beliau bercerita bahwa sesungguhnya Allah itu menghisab seorang hamba jika
amal kejelekannya itu lebih dominan daripada amal kebaikannya, maka dia diperintahkan masuk ke dalam neraka. Maka tatkala malaikat membawa orang tersebut, Allah berkata kepada Jibril, coba cari tahu tentang hambaku ini dan tanyakanlah sesuatu. Mulai dari pertama, tanyakan apakah dia pernah duduk untuk mencari ilmu bersama orang alim di dunia. Nanti aku akan mengampuninya sebab syafaatnya. Maka Jibril bertanya, apakah kamu pernah duduk dengan orang-orang alim untuk memperoleh ilmu dengan para orang alim? Enggak. Terus tanya lagi yang kedua, apakah si hamba tersebut mencintai orang alim? Ditanyakan. Jibril bertanya kepada orang tersebut, hamba tersebut yang akan dikirim ke neraka, apakah kamu mencintai orang alim? Enggak. Jibril akhirnya protes, Gusti, engkau kan sudah tahu toh kondisi ini hamba tersebut, kok sik kontak-kontak naik ngoten. Malah ngoten niku menurut ngengkel. Wis to, takone. Tanyakan lagi, apakah dia dulu pernah satu meja sehidangan dengan orang alim? Wah, apakah pernah sehidangan dengan orang alim, yaitu makan bareng bersama dengan orang alim? Ditanyakan kepada hamba tersebut. Enggak pernah. Wah, apakah dulu hamba itu juga pernah tinggal satu rumah dengan orang alim sehingga kecipratan kealimannya? Ditanya. Enggak pernah juga. Waduh, repot wong iki. Tanyakan juga, apakah dia namanya cocok dengan nama orang alim? Misalkan nama orang alim ini namanya siapa? Syekh Muhammad Nawawi misalkan, akhirnya dia bernama Muhammad Nawawi. Nah, itu kan nyocoki. Ternyata enggak. Namanya pokoknya Bledro lah. Ojo kusuneni. Pokoknya enggak cocok lah. Pokoknya enggak ada salah satu nama yang alim itu seperti nama dia gitu loh. Wah, yang cocok. Nah, akhirnya apakah dia memiliki darah atau keturunan orang-orang alim? Mbambae, enggak enek blas, kabeh gak alim kabeh. Wah. Tanya juga hamba tersebut, apakah dia itu mencintai seseorang yang seseorang itu mencintai orang alim? Iya. Oke. Sekarang ambil tangannya, masukkan dia ke dalam surga sebab dia mencintai orang yang orang tersebut mencintai orang alim. Nah, ternyata keberkahan dan syafaat dari orang alim itu nulari kepada orang yang demen orang alim. Nah, seperti itu bulatnya. Mudah-mudahan kita bagian dari orang-orang yang mencintai orang alim sehingga mendapatkan syafaatnya di dunia dan akhirat. Allahumma amin. Satu kali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu ai hadihi utawi iki iku ana cerita fil hilmi ing dalem Mas Hilmi senes. Fil hilmi ing dalem Aris. Aris niku ajer praupane halus lembut wal afwilan pangapura ma'al ilmi sertane ilmu hukia dan critakake apa anal malika setuhune Malik Bahram raja Bahram iku jawirun apa niku iku jawirun iku jawirun lacut ngeten niku dadi sifat anal malika Bahram jawirun setuhune Malik Bahram raja Bahram jawirun kang lacut iku kharaja metu sapa Malik Bahram yauman ing dalem suwiji dina lisaidi krana berburu padhara mongko perjelas lahu kaduwe Bahram apa himarun keledai wahsyun ngoten nggih wahsyun kang bangsa alas fattaba mongko ngenut mbureni sapa Bahram hu ing himar hatta khafya hingga ngilang sapa Bahram an askarihi sangka bala tentarane Bahram padhafira himar ya bener no. Wong sing duwe tentara niku Bahram mosok himar sing duwe tentara. An askari saking bala tentarane himar ngono malah salah. Bala tentarane Bahram fadzafara mongko merkoleh dzafira mongko merkoleh sapa Bahram bihi kelawan himar. Fa amsaka mongko ngeker
sapa Bahram hu ing himar wa nazala lan tumurun sapa Bahram an farasihi saking jarane Bahram yuridu hale ngarepake sapa Bahram ayat baha ing yen to mbeleh sapa Bahram hu ing himar faroa mongko ningali sapa Bahram roian ing wong kang angon akbala madhep sapa roian minal bariyati saking alas faqala mongko ngucap sapa Bahram lahu maring roian ya roi wong angon amsik ngekero sapa sira farasi ing jaran ingsun hada rupane iki jaran hatta azbaha sehingga mbeleh sapa ingsun hadal himaro ing ikilah keledai famsaka mongko ngeker nguceki sapa ra'ian hu ing farasi tumatasya gola nuli ketungkul sapa Bahram bidabhil himari kelawan beleh himar fala hata mongko pertelo minhu sangking Bahram apa iltifatatu ya Allah iltifatatun noleh faro'a mongko ningali sapa Bahram ar-ra'iya ing wong kang angon yaktau nugel sapa ra'i jauharatan ing mutiara fi idari farasihi ing dalem godheke jarane Bahram fa'arada mongko mengu sapa al-maliku raja anhu saking ra'i dan hatta akhadha hingga ngalap sapa ra'iha ing jauharah wa qala lan ngucap sapa Bahram innan nadhara setuhune ningali ilal aibi maring perkara aib iku minal aibi setengah sangka aib sumarokiba nuli nunggang sapa Bahram farsahu ing jarane Bahram walahikolan ketemu sapa Bahram bi askarihi kelawan bala tentarane Bahram faqala mongko ngucap lahu maring Bahram sapa al-waziru patih ayuhal maliku he raja as-saidu kang bahagia aina iku ing dalem endi jauharatu idari farasika utawi mutiara godheke jarane tuan patabas sama mongko mesem sapa al-maliku raja dumaqala nuli ngucap sapa jawab sapa Bahram akhoda ngalap ha ing jauharah sapa man wong layarudu kang ora balikake sapa man ha ing jauharah wa absara lan maruhake ningalake sapa wa absara lan maruhake hu ing man sapa man wong sapa man zat layana mukang ora turu sapa man alaihi ing atase man ngene niki wala man la yarudu qala akhadha man la yaruduha wa absaruhu man la yanamu alaihi iki rada bulet niki wa absarahu lan maruhake hu ing man sapa man wong layana kang ora turu sapa man alaihi ing atase man iki kudu dipikir niki mengke faman utawi sapane wong iku ro ningali sapa man ha ing jauharah mingkung kang sangka sira kabeh ma'atin sertane wong siji balayu arid mongko ampun ngaru biru aja ngaru biru sapa ahad sapa ngaru biru sapa man hu ing ahad bisain kelawan suwi-wiji bisa babidalika kelawan sebab absarahu. Ngele ya Allah. Keterangannya besok ya. Saya pelajari dulu. Oke. Demikian mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini bisa membawa manfaat. Insyaallah Alikayah nanti stay tune terus sampai akhir Ramadan. Jadi setiap pagi jam 5 atau setengah 6 lebih
kita akan mengkaji kitab-kitab yang berisi hikayat-hikayat. Kitab Al-Hikayah Al-Ajibah ini merupakan ringkasan dari kitab Nawadir. Jadi ini lebih tipis dan insya Allah akan lebih bisa bermakna apabila kita mengkajinya serius. Mudah-mudahan kita bagian orang-orang yang serius mencari ridha Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan ini. Allahumma amin. Selamat beristirahat maupun beraktivitas hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من أول متهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم.